konangan apa sumber jadi nama panase kuasa kuasa dan jelangan terjogeta pulang di sisi pejammu
sasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Napa Abdi Raja kang abang Pak Dandan Rajawanik sejati ngalam ingkang imut ing jagat Paman Patih Surati Mantra Paman kawula nuwun angger amiji dumateng ingkang abdi kepabian kalilan cumadung dawang Gerbaswara Wangsa awit saking pandonga jenengan kula sampun kelampahan minggah wonten Stinggil Dinata negari Mandura mutak dumateng Kanjeng Rama Prabu Basudewa supados dipun wontenaken tontonan ingkang alangka nenggih adu jago menungso Bitung dinten malih badhe kagelar lan kababar mila saking menika kula suwun kanthi sanget Paman Surati Mantra tetep siaga diri sawiga gati bencak salebetipun adu jago kula mulya nggih wonten tangan sampeyan kula mati merga saka sampeyan aja nganti bebarangi lah inggih angger kongso kula suwun sampun ngantos was melangking penggalih sepinten tangganipun jago saking kasepuhan Kraton Mandura badhe glundungi memet bagus kumbara nanggo kawula wonten timbalan ingkang ngadawi Ripalungguhan wis aku antuk dawuh saka Kanjeng Rama lan antuk parilah separo pajeke kawula wong Mandura dipasrahke marang Kangsa mula kowe sing pinter ngumumake brana picis kanggo srana bangun tumrap kajayane wong Sengkapura puniki boten langsung dikomestakaken dawuh kejaba saka kuwi tetep ana sing dadi kliyek munggih netra satru dicangklakan mungsuh buta sing dadi pepalangan dikebakan depani bumi Mandura ora ana liya kejaba putrane Kanjeng Rama Prabu Basudewa sing cacah ana telu Okrasana Narayana kelawan Bratajaya sing ripalungguhan iki mang kabar sing mebar kumantar atur telik sandi katelu kuwi mau didelikake ana ing kademangan Widara Kandhang janji kowe ning Widara Kandhang ketemu wong lanang gedhe dhuwur sing pakulitane bule ora perlu takoni tugelen kulune menika sinten kuwi sing jeneng Okrasana putra pambahe Rama Prabu Basudewa ujung tugel jandane iki wonten langsung dikomentaken dawuh kowe mak keliti nang Widara Kandhang ketemu wong lanang sing pakulitane ireng uru cilik ora perlu kok takoni babaten kulune sinten menika kuwi sing jenenge Narayana iki sendika wis akan dawuh kowe nang Widara Kandhang kok weruh wong wadon sing ayu rupane rambuté brintik pakulitane ireng ning irenge manis ora usah kok takoni bugel bulune aja kuwi katresnanku kuwi mutiarane uripku ya kuwi si Bratajaya ya Narayana minta kaya apa marming rasaku lantuk jeneng ratu ning negara Mandura sesandingan kalawan musikane jecantuk ya kuwi Bratajaya gendongen nganti lak suwi ana kabar kowe wani ngambung tak tugel kulmu inggih boten langsung dikoestakaken dawuh budal dene Paman sing siaga diri nadyan wancine barat wis sampeyan kudu sametok sak kabeh wis paken dawuh nggih
Kanthi ingkang sinarita ora kaya mapan wonten kademangan Widara Kandhang candrané nganti kaya peksi kineklokan. Gelar pandralamun artinon bener kekonang surga bebas padang Widara Kandhang sinebut bumi perdikan karo ora duwe pajipan pajak marang negara Mandura. Nyetel kayak mesin barang bae. Nyetel kayak mesin kuwi. Mula mangaler pinatesan Gunung Daladara ingkang dhuwure sasak sundul langit. Ilining kaya saking harga lenggak-lenggok mangkat. Kinarya milani pasabenan lan pategalan sarta kinarya sesuci para kawuling kuning samya manembah marang Gusti. Kepiring marga winates simbol kang linabur sita dasare nyarengi dinten merdeka gendera kumlebet nenggi sang Dwiwarna.
saben-saben prapatan pinangun cakrum kinarya bawa rasa lan jaga katentremane desa satemah para kawula guyub rukun tebih saking tindak Durjana. Sinten ingkang enggak wonten ing pendhapa kademangan inggih Sang Kakrasana kandhet ingkang rayi Sang Narayana Bratajaya miwah Sang Udawa. Dereng kami kawijaya pangandikan Sang Kakrasana mangkon lamun ta karya sing lisan. Perengganing taman sari permorongi samadune berenang pindo ujine Pramana asa sampe jaya jaya ya jagat ya diwa ya Bathara kakangipun Kakang Yayi Narayana kalau wong timbalan kang ngadawu Kakang Mas Kakrasana Bratajaya ana dawuh napa Kakang ora keri Kakang Udawa Kakrasana piye semune ana bab ingkang bakal nembuk maragati dawuh ingkang kanthi tetila ya wis pirang-pirang dina anggen kuangan tuan lan angan-anti nglumpuke para kadang-kadang widara kadang dasare bapa Demang Sagopa sakmukuwe wis masrahake tumrap panggulwentahe dulur marang Kakrasana tegese Narayana Bratajaya watake becik apa ala apik apa nista iki mengko gumantung Kakrasana anggene luwentah mligine marang kowe Narayana
kabar sing wis sumebar warta sing rata lan ana salah sawijining kawula widara kandhang sing ora gelem disebut jenenge matur marang Kakrasana sing surasane jare Narayana Ripalungguhan iki menyang kiblate. Molimo wis budaya ing saben dina wiwit saka madat mabot minum main malih kuwi wis kok tindake ing saben dinane. Apa kira-kira Narayana ora gagas, ora mikir lamun to madat madon minum main maling kuwi larangan tumrapi agama lan uga negara. Madat iki tegese ngombe wujute srana ingkang kanggo mareng utawa senenging pribadi satemah wani karo sapa wae tanpa duwe rasa gigit batine mareng pikire padha ning yektine kuwi mung srana kanggo ngrusak marang jaringane pikirmu utawa jaringane otakmu kuwi madat. Minum ngombe banyu sing disumet wae muruk lamun to dilebokke ana ing awak tanurunga bakal brodol ususmu parandine malah kuwi mendem. Main kuwi nadya kaya apa lan kepiye tetep kuwi kanistan kuwi wong tegel kuwi wong mentala. Sing jenenge wong main aja kok wong liya mara tuwa wae dimusuh. Kuwi main maling nyatane ora mung secara sesibenan nanging kowe nganggo dalan sing nyata wani gandal wani bika wani ngecu wani capek matek wis maling wis maling wis kok madon ora kok jlentrehke ora kok pejangke karo Kakang Narayana piye kok krasana yen babi awani ngandani dhewe mergo aku dhewe wong rusak ora tangga ning sing wigati magepukan kelawan kondawe jagat mandura mligining alas mulusan ana brandal sing ngaku jare Sura Gentili ning pitemune jebul kuwi Narayana. Aku durung marep lan durung krungu saka ucapmu dhewe. Kabar sing ndak tampa iki kabur apa kabar ing kasunyatan. Cikra bala kang tuminga akampu samya medali wer kabeh wilating kota. Sakwang komangun pangnipi mencang sangat simicel atinya ngetalewos terus no surawiro kaya buta sing ngobrakil Kakang Mas Kakrasana jimat sesemban kuling martapa do praku. Kula mboten badhe selak, kula mboten badhe goroh, kula mboten badhe. Sedaya ingkang jengandika dawuhaken menika leres lan kababar ing kasunyatan. Molimo kula tindakaken nanging pasukan ingkang wiganti Ripalungguhan samangke menika boten wonten sane kejawi kula nindakaken dados brandal dados wigan. Lan nggih kula dados brandal menika boten kok kula buru dumateng marme manah kula pribadi ning karana kula ningali ibarate timbangan jomplang etungan ganjil tumraping negari Mandura ketitik sing saya sugih saya ndedel sugihe sing larat saya nete-nete uripe pejabat praja sing kudune ngayomi marang para kawula ning nyatanipun golek marme dhewe golek klimising lambe blenduke wetenge dhewe golek mulya dhewe takluk gagas rekasane sagung para kawula dasih mongko sing dirasakne kamulyan dene wong sugih kala wau inggih saking bondo pajek para kawula anggenipun pasok marang negari
Kula akan kula dados brandal kula dados begal ning kula pilih-pilih ingkang kula begal namung wong sugih namung sentana praja sing paling nglingkuhke dhuwit negara. Sasampunipun kula pikantuk wujude brana kala wau boten kula pangan piyambak ning kula wengaken dhumateng wong cilik yang keserakat gesangipun. Pertama tak lerkena satu kaya yakin ipi Sojo sama wingo-wingo wengis netra mutsak ngonjar hampir Ora ya Nadyanto disungging kencana direnggo ngangge mutiara sing jenenge brandal dadi begal iki tetep kanesan ora ana sejarah sing ngukir begal kuwi babakan ingkang becik lan apik iki jangle kopi ra mangket sawangen kakangmu kok rasane aku ngandani nom-noman widoro kandhang kabeh do ngesokake dawuhku parandene wong ngandani karo adine wae parandene kuwi malah mejang karo wong belah dikandani malah ngupuri dikandani malah mamen Ripalung buat yang nganggep kok rasono iki kakangmu wakile bapak kowe manungsa karo aku damar mantung cepet lereno anggene dadi brandal lereno anggene dadi kecuk janji ora manut karo aku tega mentolo jempalane karo dapurmu tekad kula menika sampun kenceng tekad kula menika sampun gendeng nuwun sewu sampun malih kok namung Kakang Mas Kakrasana ingkang ngemutaken dhumateng kula nadyan dewa mudhun nggawa gaman bledhek kula mboten badhe mundur tetep dadi brandal jago larang kuwanen kendel tenan kowe kendel mancasi karo dawuhe kakangmu ya aja mung dapure Kakrasana dewa mudhun nggo gaman bledhek parandene ora bakal leren anjene dadi begal apik kowe ganteng tenan ning Wibara Kandhang iki sapuku wis dipasrahke marang Kakrasana yen kowe ra manut karo aku luwih becik kowe minggat kowe lunga janji ora gelem lunga kursi sing tak lunglak keprone bias ora betah gurone batangmu Kakrasana wawarai bapa demang sagupa biyen wong yen sabar simasih dening pangeran wong ngalah luhur wekasane yo nadyan to Kakang Narayana ki kleru Kakang Narayana ki luput ning tarane nyelekke apa kudu kok sentak kok cetak kaya ngono kuwi nganggo swara sing kasar kula kang mangkono dirembuk sing kanthi apik nyatane ora kena dirembuk mergo omonganmu kasar isaku yo kasar kaya ngene iki ana petung pitung ana rembuk dirembuk yen ana perkara diundari carane ngudari aku yo ngene iki yen ngono ki tegese ora ana bedane ibarate geni dadi malah sok nganggo bensin nek ngandani aku ora pinter kowe ora Kakrasana yen pembelane karo kakang ngono rene kowe minggat kok pisan berapa pundung lunga ngandani nguturi pengajian jane yang belum ngakoni neng Widoro Kandhang ini tuwek dhewe aku yang belum ngakoni tuwek dhewe aku nomor loro kowe mula aku karo kowe dilumpuk ning bonangan lah ngono
Lah sing jenenge wong tuwa iku dene kena tinuwa tuwa lan tinuwi duwit. Wong tuwa iku kudu kena nganggo bundelan. Aku ora bilani kok Krasana, ora bilani karo Narayana. Ning aku mapan ana tengah. Ya. Pancen kowe bener Narayana kleru. Ning nuwun sewu. Apa carane ngrampungi perkara kudu kaya ngono kuwi? Dipenggale. Adimu loro kok kundung Narayana lunga, Bratajaya lunga. Apa kowe ora kaget yen eneng suarane tangga? Apa adi loro dibundung warisane dipek dhewe. Apa ora isin? Adi loro gendenge kabeh gamelan wayane dipek dhewe. Perkara Narayana sing ngomong gawe ora risih karo suarane tangga ngono kuwi. Mula sing adem sing tentrem, ngrampuke perkara ibarate gawe banyu bening. Mula nek bening iki ya ngangge banyu, ora ngangge gedhe. Lah menawi saking paman dijeng ati kok kados pundi? Ngece, lek ngono ngece. Yang kowe manut karo aku cah loro kae tak tututane sebabe mergo rokok kudu digawa Narayana reke ndo aku ning rokoke dheke apa ya jalan carane kowe lungguh ning kajenangan ya saka mestine kok tindake tak tututane cah loro syukur iki kena tak kandhani tututana Nah, mesti asam lambungmu kumat iki mesti tenan. Nesu wae tekane loro kuwi ora. Tambani apa-apa yo. Aku sampeyan. Aku melu kowe Kakang. Aku ki brandal aja melu aku nderek Kakang Kokrasana. Kowe becik melu brandal timbangan melu Kakang Kokrasana sing omongane banter terus. Ora krasan dina digepaki rene wong biasane aku kok misuh-misuh. Sapa Kokrasana? Aku ora krasan aku tak melu kowe. Apa ora gila duwe dulur begal? Yen perlu aku dadi begal pisan. Wong wadon nek dadi begal ki nggunakake kekuatan otot. Apa sing bisa begal bondo iki nganggo otot? Wong wedok kok anggap ora iso begal. Caramu begal piye yen wong wadon kaya kowe kuwi? Ora perlu nganggo perang. Waton ana wong tak encepi banjur mripatku tak kedhepne sisih. Engko yen kok ora rantek terus. Ya, tak mesti kok lurang. Mun. Aku melu kowe. Dadi brandal yo gelem tak kira lek ngentoke dhuwit luwih akeh aku timbang kowe. Ya. Narayana, Bratajaya, mulih. Neng Widara Kantang sing tuwa dhewe iki udo. Mula yen manut karo pangkonku, men ora sawang ala karo njaba, gelem ora gelem Narayana Bratajaya kudu mulih. Ripalungguhan iki bareng karo Udawa, aja manut karo sapa-sapa, manut karo aku Narayana Bratajaya kudu mulih. Yen aku ora gelem mulih karo apa? Yen nganti ora gelem mulih, aku melu lunga pisan. Piye senengane berandal meneh Kakang Udawa. Yo, manut karo kowe nyatane sediamu ki tulus ora kanggo nikmati pribadi kok sebarke marang wong cilik ya.
Brandal tenang kowe. Yo brandal. Mongko sumpah brandal bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Lah kok saya Bondo apa nyawa ayo. Wor-worahan ngarane ngajuret kong makuru kongsa tetep kaya bu kula pantriten kurang ngesi perkata ingkang padha layu sadurunge aku ngambak alas wulusan ketemu wong sing mlumpat saka sak dhuwure wit-witan rambuté gondrong sowo tambuh marang aku jenengku Bika Ubawa Bika yo kowe panturit saka ngendi Sentana Praja saka Kadipaten Sengkapura kumandhang garba kang dadi aran bondo apa nyawa piye Gunjing langit kelak-kelak katon ler kintange alis ler kintange alis sabarang kadulu karepmu piye bondo apa nyawa abot nyawamu bondo goreng abot bandamu nglayang nyawamu kowe iki brandak cepete pala jarak perkara karo wong Sengkapura sulung mlebu geni ora sangat pamikat lan nyawa kene pasalan tanggung
Bintang Samudra bondo apa nyawa abot bandamu nglayang nyawamu abot nyawamu bondo ini mecece dadi garuda
jenenge begal ku ora mung njupuki sandangane musuh. Ndur dilumpukne kapan oleh maju perang. Enteni kowe leren, kakang udo leren, ku aku tak maju perang. Kae musuh Sentara Sengkapura malang kadak. Calanu perang sing jenenge otok kuwi kalahe karo tak. Sing jenenge otok kuwi kalahe karo tak. Maknane aku tak matek mantrang gaget luwih dhisik. Iso namatek aku jalan goyang. Sun guyangane tengah latar temetiku sodo lan langsung sabetake gunung jugruk segara asap. Sun sabetake jabang bayine wong Sengkapura teka kedhep teka kerep welas asih awit saka keparingi Gusti. Sek jebang. Sek. Pek nganggo esek-esek barang sing marai mandi kuwi. Jajal maju ngomong rombongan Brandel jebul ana wedok ing barang. Songo Brandel Brotojoyo. Brotojoyo. Kowe sing jenenge Kumbara Nangga. Lho, wis kenal karo aku, ngerti karo aku. Ngerti wae wong dina kumpul sak kota. Urung-urung. Janjane memang karo aku ora perlu dadi brandak, dadi begal, eman-eman ayumu. Eman-eman ayumu. Nadyan kaya ngapa lan tepi urip wis kepenak ning Sengkapura, nadyan kok nganggo cara sing ora sak mestine. Glandang duit pajek saka para kawula banjur tak nggo srana seneng-seneng. Ning engko ora tak nggo dhewe, nek tak nggo seneng-seneng karo kowe. Merga bloko suta blak opang terus terang. Aku tresna karo kowe Brotojaya. Aku tresna karo kowe. Wong ayu-ayu kumpul-kumpul kaya ngono kuwi wis ayu rupane, untune dipageri pisan. Yen pancen tresna tandha tresnane piye? Kowe ngejak apa njaluk piye? Budal. Aku gelem metu saka rombongan begal budaya. Terus ning aku kudu ninggali kas nang kono dhisik. Kaswi, aku yen entuk tak njaluk sandangamu lak saka emas. Mas iki ora semprotan, Mas tenan iki. Tak jaluke tak wenehake pengarepe para brandal bar kuwi aku jak lunga nang endi wae gelem. Ya. Kok wong Sengkapura ora sing roh. Yen nganti roh mesti saingan karo aku. Walit nak dewi boleh. Tanang lah sukses walit layu. Jupu ono sandangan dhisik kok karepake karo gage jupuken mengko yen rampung kowe nang waktu ya.
syukur korban iki Mas Kabar iki. Cukup ana aja bingungke aku kowe. Cukup ana. Nuwun ora. Matur nuwun weneh narana mengko bar kuwi tak jak. Nek endi sak senengku. Elaku. Sing yo. Ayo terus suwe-suwe. Sopo ya? Kayak mau Broto Jaya ki sapa? Broto Jaya. Apa endi sing jenenge Broto Jaya? Arep kapake. Tak jak lunga rabi penakmu. Lah iki mung ora percaya men karo begal. Begal lek wedok malah luwih kejem lho. Tutu karepe dhewe. Lah karepe sapa ya kowe ngono? Setan malas kapusan karo wedokan. Nah, lho. Oh. Bondo pirang-pirang ora gage muduna ning Karang Padesan Brono Pincis iki wenehno karo wong cilik ya apake kuntul ngalayang oh
dhisik. Iki ana pendhita tuwa sing wani liwat ana ing alas wulusan. Tur dasare sandang panganggone becik anggon-anggone mompyor mesti regane larang. Sopo kowe? Pisanak ditepungake. Peparatku Resi Padmanaba saka pertapan Untara Nadi. Panjenenganmu ki sapa Pisanak? Jenengku Brandal Suragendiri ya Narayana. Penemban. Wis kondang alas iki gawat merga kabeh padha wedi yen dijarah rayah bandane lan ilang nyawane. Nanging yo dene kowe tek wani liwat kene iki dasarmu apa? Kisana. Nadyan kok panjenenganmu kuwi kondang Brandal sing kejem. Nanging mesti isih duwe rasa pangrasa. Yo mung aku bakal nyuwun prisa ing atase sliramu kuwi isih timur mudha tumaruna tur dasare sekti mandraguna. Apa ora luwih prayoga yen kapraliranmu kuwi kok gunakake kanggo labuh negara kanthi srana dadi pejabating praja. Penemban. Aku dadi begal iki merga pancen aku serik karo pejabat negara. Sebab apa nek ngono? Merga pejabat negara dhewe iki wis kelangan kiblat. Anane wong ngomong murka lawan serakah kawula dijiret nganggo pajek sing nekak dulu ning entek-entekane wong dienggo bancaan lan ngumbar kamurkan dening para sentara praja. Mula aku dadi begal iki merga sing tak jarah ya wong bandane wong sugih lan pejabat lan duwite ora tak nggo dhewe nanging tak sebarake marang para kawula sing uripe mlarat lan keserakan. Kisana yen gak rasa sejatine sediamu kuwi bener ning carane sing kurang bener mergo ndadekake kahanan iki malah saya ribet lan kahanan iki dadi saya kesuk. Nanging sing miwiti rusak kuwi ora ana kejaba sentara praja Mandura. Kamurkan kuwi nganti kapan wae tetep ana mergo pancen kaya ngono kuwi isen donya. Lah banjur apa becike kamurkan kuwi njur diumbar ngono wae. Tegese aku ora perlu cawe-cawe ndandani marang bobroke moral. Kabeh menungso ditandur ana alam donya iki duweni kewajiban memayu hayuning bawana. Banjur pedhae apa aku memayu hayuning bawana yen pancen nganti kapan wae kanistan tetep ana. Bab kanistan tetep ana apa ora kuwi dudu perkaramu. Nanging sing baku uripmu ndok tanduri kanthi pangibadah lan yektine kabeh tumindak lamun kok dasari kanthi ati sing resik lan becik yektine kabeh mau dadi ibadah. Banjur dina iki apa sing kudu tak tindake mungguhe Padmanaba? Aja takon lawan aku nanging nyuwuna pirsa karo Gusti ingkang Maha Kuwasa. Carane piye? Carane kanthi sekung ing panembah digen ing pangibadah. Yen pancen tekadmu kuwi suci, mesti bakal ana piranti saka Gusti kanggo nyurung tulusing budi kanggo brasta angkaraning bumi ning ora liwat brandalan begal kaya ngene iki. Terus nyuwun sekarang kandanyo mangrujekno
kang kumadap Sonyo tengah wengi lumrang kandaning puspita arang waning putyanira sang bejo wong swarane madu pranto samar pamoring suksma kaya sinamber lan jantune sang Narayana tetep sang pangandikane sang Padmanaba ingkang kuwali marbuka wiwaraning driya nenggih sang Narayana sakolon doprok endah siraku panganing sak ngandhaping wet mandira awis tingating netra kekalih sakatep saluku tunggal nutupi bahan bosongo kaya mati jroning urip-urip jroning pati liyep layap ping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati sang Narayana ngatas mring diwandi kandha sing panalongso mlengi pangesti tatang karaos wis pirang-pirang dina weh Prabawa horeg kumrusak pratane sang pengawal coba Oh.
Aku kurang kulit korek kakiri-kiri orang bumi pragampito padulo mangamba ladang di sana yo kene wekah tetandingan karo aku Detho lamun kowe iki satriya sing jirih getih wedi mati di sana ayo tanding karo aku di sana mengko dhisik pemrape Narayana mungsuh sing abot dhewe iki dudu wong liya utawa makhluk liya ning sing abot dhewe iki ngalahke karo nepsune anggon Utapak Yoga Brata iki ora golek musuh ning kepengin nderekake keparing Gusti anggene memayu hayuning jagat. Kowe mesti golek wahyu, mesti bakal golek kamulyan. Yen kowe wis lakon dadi wong mulya, dadi wong sugih, kowe mesti bakal tumindak sak gelemmu dhewe. Benerke sing luputke sing bener minger karo jejeking adil. Luput kang dadi pangcap wis dadi sumpahe Narayana jagat saisine dadi seksi. Yen nganti kamulyan kawibawanku kanggo diri pribadi, luwih becik aku lebur tumpur tanpa dadi bahagen muga kasendal garane. Kakak pinjang sakaringan mulung yo Kakang Narayana sawetara suwe anggenmu tapa brata satemah mencorong tejamu gedhe pangaribawamu kaya ana sunar ingkang nglengi mripat manjing ana anggammu Kakang apa kira-kira sing jenenge Wahyu Makutharama yen ora ngerti iki takono senengane mendhet mun iki mau pusaka gaiping Gusti sing cacahe ana 3 wis sak serkel iya wiwit saka senjata cakra angka 2 ya kuwi kembang Wijaya Kusuma ingkang angka 3 panah Kyai Kesawa dayane yen cakra kanggo munah satrumurka
banjur Kembang Jaya Kusuma yen ana keparinge Gusti nggih ngusadani wong kang nandhang gerah nggih nguripake wong kang mati sing matine sak jabane garis yen ngono ampuh tenan Jaya Kusuma iso dadi tangga ampuhe pancen kaya ngono kira-kira karo biyung ring ampun ndi sik senengamu kok tanding-tanding kira angka telu jemparing Kyai Kesawa yang mapan ana ing rikmaku nyendak takoni secara batin lamun to rikmaku iki tak singga mongko iki ngobahke Kesawa aku bisa mbedak dadi dupa sak gunung gedene dadi rikmamu ora kena kok jaman ora kena disenggol tak tau kramas iki urusanku lah sakwise entuk kanugrahan kaya ngono kira-kira sing dadi lantaran sapa peparape Resi Padmanaba ning sakwise nobatake aku setengah aku ngerti karo kiblat wasana panjenengane kaya ilang jinempo ning angin ning mesti ana bab-bab sing wigati sing kudu ndok tindakake magepokan lawan kanugrahan sing mbok tampa mergo kala mangsa tekane Nugroho ki bareng karo tekane coba tegese kanugrahan sing mbok tampa kudu piguna tumrap bebrayan agung mongko rek palungguhan iki mandura gegek jare kabare ana adu jago menungso kakang Pakrasana semune tindak rono apa ora ana krenting batin kepengin nekseni ramene adu jago aja wong dadi wong nonton ngibarake yen ana sing butek ayo dibeningke yen ana sing ruwet diudari bebarengan Kapane kangana balang sakit paratimang Sinong lete konang sekurang Kurang tolong dekan paksan